Bu. Kinutang-kutang tansah bisa lelating Raduka rasa dan tramangayomi Tata susila jati tapa tuloda Ramadete Sarabungan Jati sana Muli guna kaya matur nuwun ya Kang Gareng. Heeh. Jane iki ora wancine gojekan ana Ndara Seta karo sapa Ndara Utara karo Ndara Wratsangka. Kapupuing Rana Madyalaga kok awake dhewe ndangdutan. Ya men kok ora. Awitekno ya kepiye meneh. Arep sripah-sripah kan nek kewajibane kon hiburan ya hiburan. Ah iya. Wingi ya tanggaku bar sripah do ngele latihanan ning nggon aku ra sida. Ya. Ya ora apa-apa karang kahanan kok ya gengok kedah-kedahe kok ya terus ya. Ngaturaken matur sembah nuwun dumateng pimpinan dalu punika ingkang sampun kewareng wah nimbali Petruk sak kanca. Nggelar-kelir wonten ing Taman Budaya Gunung Kidul. Heeh. Iya. Ngaturke panuwun wonten ngersanipun Dinas Kebudayaan sing bengi iki wis kepareng apa ya jenenge menutup kegiatan dalam rangka mangayu bagya 100 hari kerja Bupati dan Wakil Bupati. Ya terus alhamdulillah 3 dina genep saiki wis jangkep sartane wis kelakon nggone Dinas Kebudayaan Gunung Kidul sartane Ibu lan Bapak Wakil Bupati nyekseni sartane ya sing cetha ya paring sugata kanthi apa wae lan maringi donga pangestu marang para seniman-seniman sak Gunung Kidul iki. Luar biasa. Arep keplok nek ora sida mending ora usah keplok. Wong iki urung der kok iki. Kayake ya ora arep tak derke kok. Ya ora kena ya kudu sing totalitas kaya Kang ya. Mergo ngene Kang Gareng. Piye, Tru? Seniman ning Gunung Kidul iku ora mung mligi seniman wayang tok, ora mung dalang tok, ora mung penatah, ora mung penyungging tok. Nanging akeh saya ta seniman kerawitan, seniman jatil, seniman riok, wah akeh banget. Ketoprak wayang wong kuwi ning Gunung Kidul ki enek kabeh. Lah mulu kang saka kuwi tujuan lan pengangkahe penjane Ibu Bupati, penjane Ibu Endah Subekti Kuntari Ningsih iki supayane para seniman ning Gunung Kidul ki hidup meneh. Ngono lho. Merga keterak sing jenenge virus kepot jaman semono kae wae ya pancen Gunung Kidul ngrekoso tenan Kang Gareng. Ini ya alhamdulillah ngene to kepiye. Dengan adanya Taman Budaya Gunung Kidul iki
mujudake fasilitas sing luar biasa kanggo para seniman-seniman sak Gunung Kidul. Iya. Mligine ana ing Ngayu Jakarta Adine Ngrat iki ya kena digunakake nggo kegiatan apa wae. Iya. Kegiatan kesenian. Heeh. Luwih-luwih punjane Ibu Endah Subekti Kuntari Ningsih iki sangat peduli dengan para seniman dan budayawan dan pelaku budaya. Mergo ngene, Tru. Piye? Dadi pemerhati budaya iki can abot tenan. Iya. Aja ming kowar-kowar, saya cinta wayang, saya sangat cinta dengan kesenian yang ada di Gunung Kidul dan Nusantara ini. Ming ngomong ngono tok ning gak nanggap ya padha wae. Iya. Iya bener sing tak aturke kuwi, Gong. Heeh. Ning dudu kuwi sing awake diarep matur. Piye? Sing luwih wigati awake dhewe kudu ngaturake mangayu bagya ana ngersane benjane Ibu Bupati, benjane ibuku Bu Endah Subekti Kuntari Ningsih minangka Bupati Gunung Kidul. Ingkang wis kelakon lan kaleksanan dadi bupati terpilih ana ing taun 2020 tekan 2030 iki. Dongane ya Kang Gareng. Gandeng aku dhewe ya ngerti yen to panjane Ibu Endah kuwi pancen piyai sing jujur, apa dene panjane Pak Joko Prawoto kuwi piyaine ya sembodo, gagah pideksa. Gagah lahir batine dadi mung ora mung ngomong tok ning pancen nyata. Iya. Mergo dadi pemimpin kuwi pancen abot tenan. Dadi pemimpin kuwi ora kok kasugiyane sing dibutuhke kinarya modal nggone mimpin warga masyarakat ning mung kejujurane Kang Gareng. Bener to? Iya. Nek pemimpin sugiya ning sugihe hasil saka korupsi, ayo to? Kuwi ya ora ana gunane. Lah iya. Mula panjenengan Ibu Endah Subekti Kuntari Ningsih iki muga-muga tansah istiqomah ngemong sangya para warga masyarakat Gunung Kidul lan panjenengan Bapak Wakil Bupati maupun Bapak Joko Parawoto SEMM muga-muga tansah semulur nggone ndandani lan memajukan kesejahteraan rakyat Gunung Kidul ora ana alangan suwiji apa. Tepuk tangan kagem Ibu Bupati dan Bapak Wakil Bupati. Luar biasa. Lah iya, iki bubar acara awake dhewe bengi iki rencana Taman Budaya Gunung Kidul kene iki dienggo acara saben dina reng. Ngono. Dadi ora ming bengi iki ning sak teruse ya insyaallah bakal ana acara. Iya. Ya men sing mumet men kanca-kancaku bangsa Mas Bambang ngono kuwi men mumet. Iya. Kok men mumet rumangsamu. Iki mau wis keder wonge. Ya ora apa-apa, semangat kok ya. Kesel-kesel kaya ngapa nek demi kebudayaan ora bakal dirasake. Iya. Bener. Ngaturke panuwun wonten kersanipun panjenengan Bapak Wakil Bupati Gunung Kidul, pun Bapak Joko Parawoto SEMM. Heeh, Tru. Yoga panjenengan Bapak Kepala Dinas Kebudayaan Gunung Kidul, pun Bapak Khairul Agus Mantara. Bapaknya awake dhewe. Ha iya, Uga ngaturke panuwun ana ngersane UPT Taman Budaya Gunung Kidul, datan kanten uga Kepala BRI Cabang Wonosari, Kepala BPDDIY Rawuh, matur sembah nuwun ugi kagem Direktur BDG Bank Daerah Gunung Kidul, ugi Ketua Dewan Kebudayaan Gunung Kidul matur sembah nuwun. Dewane melu awake dhewe. Ning kudu-kudune to. Mbuh kuwi apa kuwi kejabat apa? Keset apa kuwi mbuh? Kok keset rumahsamu. Njane Mas Juwang kowe. Direktur PDAM ya rawuh matur sembah nuwun. Uga saking pengelola HH Ocean View kalian manajemen Drini Park ugi rawuh nyekseni dalu punika. Piye? Disekseni piyai semono mbane iki terus kowe arep ngomong apa? Apa sing arep tok pamerke? Apa sing arep tok gul-gulke? Apa sing arep tok nggo piandel? Ayo piandelku ki ming wani kok ya. Arep ora ndi apa-apa sing penting ngumuk prinsipku. Iya. Lah iya. Ngaturke panuwun. Ki mau wis ana acara terus apa? Dhisik dhewe mau ana keroncong. Ya, Bar keroncong terus tari-tari kolosal kayak mau. Terus ya iki bengi iki awake dhewe iki jatahe awake dhewe. iya.
wayang kulit. Heeh. Yo ora usah suwe-suwe le gojek. Iki dawuhe jam 12 kudu dikukuti genderane kok. Heeh. Lah wis jam 12, Gong. Oh ya setengah 1. Ya. Ya. Kosek dijelentrehke sik. Ngopo? Saurunge seneng-seneng kok ya ora. Ngopo kok begiki methik lakon Sri Kandi Senopati? Ha ya mergone nuwun sewu. Gunung Kidul iki sing nglenggahi, Gunung Kidul kuwi sing mimpin kuwi akeh-akehe saka kalangan kaum Sri Kandi utawa kaum Hawa. Kayata wis cetha to penjane Ibu Bupati Gunung Kidul, Ibu Endah Subekti Kuntari Ningsih. Ning yo ndelalae kok mbengiki panjenengane nandang gerah, nandang sakit. Terus iki mau ora iso rawuh, mboten keduga saged rawuh wonten mriki nyekseni penutupan acara dalu menika ya diwakili karo panjenengane Pak Wakil. Lajeng Ibu Bupati kula wau kula nampi kabar bilih menjalani pengobatan wonten ing Jakarta. Heeh, Tru. Iya. Tak wacake sapa wae Sri Kandi ning Gunung Kidul. Sepisan cetha penjane Ibu Bupati. Terus sing kedua Ibu Kapolres ya kalangan Sri Kandi. Sapa neh, Tru? Terus ketua DPR iki ya kalangan Sri Kandi, kaum Sri Kandi, ya putri. Terus ketua kejaksaan iki ya putri. Wah. Lah iya, Aku ya ming biyen ki rada piye ngono itu. Lah piye? Sapa sing muni kae? Sing nyaran kae apa ya? Dik mbok mayoritas wiyaga karo sindenmu kuwi saka Gunung Kidul. Wah aku ya muni kuwi lha aku sampean ki ora ndelok apa kepiye ta? Sinden semono mbane saka Gunung Kidul kabeh kok. Kayata Mbak Niken kuwi asline Semin. Heeh. Terus Butia iki saka Ngawen. Heeh. Nglipar iki cetha Butarni. Iya. Sing saka Pathuk kuwi panjenengane Mbak Via. Heeh. Sing saka Panggang kuwi panjenengane Mbak Yanti. Saka Semanu kuwi Mbak Anggi. Mbak Yoga kuwi arep daleme ning kono Magelang kono. Nek rak ming nderekke kelawan guru lagine. Iya. Lawan garwane panjenengane Ki Harmoko Susilo Wardaya. Lah iya. SSN. Iya. Lah iya. Ini Mbak Yoga kuwi asli putra daerah Gunung Kidul sekon Jambon kono. Jambu Jerakah, Tepus Gunung Kidul. Lah iya. Ki supaya kuwi ya asli Gunung Kidul. Aku mulane mlebu mayang rada grogi aku rawani noleh rono kuwi dedengkote kene, Tru. Oh iya. Ora apa-apa. Man. Iya. Yo ngaturke tembangan. Iya. Panjenengane Mbak Anggi sing tak suwun, sing tak jipuk sing daleme adoh dhewe iki. Iya. Semanu, serpeng ki adone saka kene, Tru. Lah iya. Ya, Mbak. Tembange iki gandeng iki aku ora nampa pamundutan. Waduh. Rumangsane wis sugih dit ngono apa piye? Ngelingi wektu ya, Tru, kowe iki kok jenengane ora ya, Mbak. Ditembangke wae, jineman wae, Mbak. Jinemane apa cethake? Klambi lurik ben supayane sing sesuai karena jineman klambi lurik kuwi karya asli saka Gunung Kidul. Ya, Mbak. Dendengane, Dik. Dindinganipun, Mas. Ki aku deleng. Lah, Ora apa-apa to nek karep pengendir nek ngono iki to. nek arep ewo aja sasi Juni ya. Kuwi aku nyumbang akeh banget Ah iya. Sok Desember wae ora apa-apa. Rada sepi. Gimana? Ya, Mbak.
Ya apa enak tenan nek suarane. Iya. Wis cocok karo sing gendar iki nek cokean wong loro tok ngono ya jalan terus. Dajal. Mlaku kok mlaku. Besok arep tak usulke. Pak Agus iki sing lenggane kene iki penjane Pak Agus Mantara iki bisa nyekseni. Niki Pak Agus. Anak kula loro niki mang anu. Sesuk kajenge ngisi kegiatan teng TBG mriki. Nek enten tamu ngoten niku wong loro mawon mboten sah ngejak. Kaya Mas Indra mboten sah, Mas Roni mboten sah. Gendar kalih sinden niku mawon. Sawape sae niku. Mboten nate ngarep-arep sangu. Donga pangestune muga-muga langgeng ngoten sing disuwun. Iya. Apa tadi? Ning jan Mbak Anggile bungah ora kaya bengi iki kok, Gong. Ah iya. Karang mung kono kene iki. Iya. Sing kaya Hah? Sias mboten. Ah sida. Sida. Mau jare ya omong aku, Dik, anu nggih. Kula mengke ajeng mampir teng Semanu, ajeng napa, Mas? Ajeng mancing teng Junge. Wis ora. Lho lah iya to. Ayo, Mbak. Ya. Pantes. Urung. Ayo. Selak. Ah, lah selak sayup. Pantes luwes polatane dasare mas kuning mukiring sripat sripit lembehane Mantar balik. Udu ya le anu Kang ya. Matur nuwun Mbak Angging. Sami-sami. Langgeng ya, ora ana sekara apa-apa. Amin. Lambemu ora. Ah, ngapunten Pak Wakil tesih lenggah. Tesih lenggah mboten Pak Wakil? Ora ana suara apa-apa gitu. Berarti wis jengkar. Ya wis. Iki mau aku nggawa dagelan. Oh iya. Sapa? Penyanyi Mbah Kungfu Hostel, Mbah. Kok wong wastel. Mbah Waloya. Heeh. Lah ning endi mau? Mbok isih nang kene apa ora? Isih ora, Bim? Isih ora?
Ya wis. Matur nuwun. Ayo. Mbok menapa nek isih Mbah Waloyo isih lenggah ya diaturi. Iya. Ben sepel karo sindan-sinden kuwi. Ya mau penjane rawuh ki kok urung dandan to Mbah aku ngono. Jebule wonge ora kedapuk. Iya. Ya wis, sak tembang meneh gak yo nerusi lakon iki. Bapak koyoke arep ngomong sesuatu karo awake dhewe. Iya. Aku njaluk penjane Mbak Via, Gang. Ya. Ket mau sore wis ngenteni acara suwi banget ora ndang lekas-lekas. Wonge nganti ngungkut nganti selak pengen arep nembang. Tur iki wonge ya ngacung aku ngono ya. Ayo Mbak. Kon jumeneng ora apa-apa wis. Pisan sekali-sekali ah. Iya. Disepati ya, Kang. Sepati. Ayo, sepati, Mas. Nggih, sugeng dalu. Ngapuraken wilujeng dalu, Mbak. Nggih. Nembang. Napa? Wis kaya iki apa perlune sih soalé engko ngerti-ngerti ki engko wong wingi jatahe ming tekan jam 12 iki ngerti-ngerti nek gamelane sing pelok diusungi diunggahke terkak cocok to. Nembang, Mbak. Nembang apa? Sampeyan arep nembang apa? Manut. Podang kuning. Wah, Cocok podang kuning. Oh. sakarepmu. Pripun Mas Dalang podang kuning? Napa-napa? Langgam wae, Mbak. Nek arep dangdutan kok rasane ora kepengin. Oh nggih, langgam nyuwun napa, Mas? Langgame ngimpi. Hah? Ngimpi. Oh ngimpi. Dibawani. Ngambur awang-awang ngambara ing awang-awang bebasan tanpa tapi katungkol ngumbar gagasan satemaki
Monggo langgamipun ngimpi, monggo Mbak. Ana cengkok kok le apik. Matur nuwun. Ah iya iya.
pun Mas, matur nuwun. Nggih. Aja padha ketunggul lehmu gojekan. Iki Pandhawa urung ngetoni Senapati to Le, keparengipun Pak, keparengipun Pak. Terus karepmu piye, Mir? Ngamangka ndaramu ing Wirata sakloron wis gugur ning Tegal Kuru Kasetra. Matura ana ngersaning ndaramu Ndara Seta. Saiki panjenengane tapa ning Gunung Sokarini. Aturna apa sing lumadi ning Tegal Kuru Kasetra lan aturna nek adine sakloron wis kapuping rono Madyalaga ana le goncang kancing langit kelap-kelap katon. Ler kencang ngengal serisang mawe gandrung. Ngestaken dawuhipun Bapak Semar Badranaya, ngestoke dawuh, Pak. Ngestoke dawuh, Mir. Prepekana ning Gunung Sokarini. Gunung Sokarini. Ngerti, Tru? Ora. Ngerti ra, Gong? Ngerti. Gunung Sokarini, serahe gunung kidul. Rumangsamu kok ora. Ora usah kesuwen, wis dipunggul semene ledho kegejekan. Petuk ana ndaramu Ndara Seta ana le. Mareka den mayetna sumuriris. Sumuriris eka bali tityane katayane. Trisuna Purnama sasi. Mawara mangawara-wara-warahan tengarane ngajurit gong magara kangsa Walah piye nek wis kaya ngene iki enek wong tapa ya arep tak gugah. Oh ya bualange watu wae ora ngene mangsa ora dadi. Rumangsane apa? Golek kerikil kene. Wo, la iki rada gedhe iki. Weh, biaksat. Wah. Maning jajan harus taning bane pilis lanat. Sopo maning gugah macan turu parat. Ing atas aku ki lagi tetapa brata ning sak
lengkeng Gunung Sukorini. Lah kok malane wong bandem watu raine. Raden Seta rumangsane apa warat? Hei. Nendi we? Sing bandem aku mau nendi? Janji ora tekan kene. Wah, pecah ndasmu kowe. Apa? Sing bandem niku kula. Petruk sing bandem ra iku mau. Nggih. Apa ora ana cara sing luwih sopan sithik? Kowe nggugah karo bendara kok sak geleme dhewe. Bataku mbok antemke ra iku. Yang mengke kula lajeng njabut wulu cumbu, mengke ndak entek mumpun kula jabut bola bali ya nggih to. Nah mengke nek kula lajeng jabut sing mriku mboten rukul meleh. Terus kula bingung niki. Lho lah iya lah nek karo bendara ki ra sing sak trepe. Lho lah nggih, kula niki nggih sak trepe. Empan papanmu ki gunakno, kula nggih gunake empan papan. Ngaten? Niki pun senes wancine dolanan, niki pun senes wancine sembranan. Petronapa ngaturaken ketiwasan. Piye? Perang Ageng Bratayuda pun dumadi. Terus Senopati Ngastina sapa? Senopati Negari Ngastina ingkang madeg wonten ing madeg Suranindra wonten ing Tegal Kuru Kasetra inggih menika pun Begawan Bisma. Lho, Kakang Perempuan Bisma. Nggih. Terus Senopati Pandhawa sapa? Senopati Pandhawa ingkang maju ingkang rayi kekalih Ndara Utara kalih Ndara Prasangka. Banjur sapa sing menang? Kula wedi. Wedi piye? Nah kula matur sampean mesti sampean duka. Ora, aku ora duka. Watone kowe matur apa eneke? Aja mbok tambah-tambahi, aja mbok kurang-kurangi. Inggih, inggih. Ingkang rayi kekalih anu gugur Ndara. Piye? Ingkang rayi kalih Ndara Utara kanthi Ndara Prasangka gugur wonten ing Mabaratan mula keparat. Ora ndek derajat pangkat sak pecah ndase mau-mau kan. Rumangsane apa? Oh lah. Ono mong ngarep ngomong apa enake jare ora nesu ya sidole nesu. Ah, pripun nek pun ngeten iki to. Maju. Ayo, maju. Oh, mundur. Setong isro. Walah keparat tenan, wah edan mati tenan. Walah anak ratu Wirata kok brangasan, walah pancen bedagalan. Terajangane kok kaya jaran nucul medal-medal sageleme dhewe ngamuk punggung Tegal Kuru Kasetra. Walah keparat wong tuane wae nek perang ora ngasih kaya ngono. Lah kok anake biayaan. Ibune tak kira ya ora galak kaya ngono kok anake kaya ngono ki turun sapa janjane. Kok gawe udu anake Prabu Marsupati. Lah mbuh. Cangkeme sapa mau? Ora ngaku kepruk goto pecah nyawa modar kabeh.
ora pangling sing madeg suraning driyaning Tegal Kuru Kasetra. Ora kejaba mung putra ing Wirata sing jenenge Setawa lah. Ya mung trajange kok kaya wong ora duweni tata krama, trajangane kaya wong ora duweni subasita, trajangane kaya mendem. Trajangane sak geleme dhewe. Dumeh ngerti adine sak kloron wis padha modar, wis padha nglasak ngateng-ateng dadi batang. Lah kok dadi sak geleme dhewe tumindake. Raden Seta. Sawangen iki putra ing Mandaraka Raden Rukmarata. Aku nglepasake jembaring kener dadamu ora sirna margalayu aja takon dosa kowe parat. Mati dereng aku kowe. Amuk Suramrata, Jayamrata embang yen padha-padha. Begawan Bisma kon tekan kene. Wah. Sopo nyawur pasir iki, Mas? Cuthik kok disawur-sawurke iki karepe piye? Wola. Ora pangling kaya anak Mandaraka rusuh trajangane. Bola-bali iki nek bayi wingi sore urung iso mikir, urung iso tangkal temangkar pikire, urung iso ngasah budi pekertine. Wis andang kesusu rabi ya kaya ngene iki. Walah. Yo, aku arep nyoba tak ecene bocah kae. Mati dening aku kowe. Wong iki nek mung arogan ning ngarep ngangah-angah sombong kaya ngono anggak watekanmu mungsuh pusakaku, mungsuh pusakane Raden Rukmarata Sirna Margalayu. Pandhawa iki lho deloken. Senopatimu wis kapupe ngrana Madyalaga. Ora mangsane apa anggepe apa? Wong Astina deloken endi wae Remban Bisma mau. Kon delok Nyenopati iki kaya ngene iki carane, ora kok sithik-sithik mundur, sithik-sithik nglarat. Anggepe apa ora guna le dadi Senopati. Modar kowe. Rumangsane apa? Wong bayi wingi sore arep nyepelekke karo wong tuwa sing wis buntas kawruhe. Cuthik kok disawur-sawur. Mati dening aku kowe parat. Rumangsane apa? Aduh kira anakku Rukmarata. Anakku.
anakku. Walah, wis tak omongi to nggih nek ora entuk dipali ae wong tuwa. Aja sak geleme dhewe, aja mung nuruti marang kanepsonmu nggonmu kepengin maju ning pabaratan. Iki dudu perang bahen-bahen, dudu perang ampyak awur-awur. Bratayuda iki perang suci. Lah kok dadi kowe kapukuing Rana Madyalaga. Parat Seta. Raden Seta. Kowe wis mateni anakku, wis ngilangke nyawane anakku. Utang nyawa saur nyawa, aja minggat. Lho. Raina sumubang nyewangarono kadenetraning uga rapuh sabdaning kukiloring kanegara sagetra nikidung ning hakong lir wuwu sing bene panca malah ora pangling putra Wirata Yayi Seta dasar kepara nyata Kakang Praban Bisma. Ayo kowe wis wani mateni adhiku sakloron. Kowe kudu wani nyaur patine adhiku sakloron Yayi Utara lan Yayi Prasangga. Lah kok dadi trajangmu kaya mangkono, ngubal-ubal pusaka kowe ngoman-omanke kadigdayan. Wadyabala saoke-oke saka negara Ngastina tetebak mundur karo pengamukmu Kokyan cangkep parat. Mati kowe rumangsane apa wong tuwa mate pisano. Panten dawah kalenggak Sang Senopati Agung nenggih Sang Mahatmara Siwara Bisma ingkang taman pusaka gada Kyai Pecat Nyawa kagunganipun Sang Raden Seta. Sang Resi Bisma dawah aning gisi ing kali Gangga ya kang sinebut Bengawan Gangga sangedenira ngrantes ngresula nenuwun marang purba purbaning Gusti ingkang wus abadan sukma. Nalika semanten mandheng ciptaning Sang Resi Bisma nenuwun pitulungan saking para Jawata nenggih ingkang wus abadan sukma nenggih ingkang Ibu Sang Bathari Gangga. Yata laruta sangking kutha Sang Guru kula ya namutusa Sang Sri
Kira anakku Dewa Brata lako teko dadi kedarang-darang lelakonmu kaya mangkono ya Ger. Aja pati-pati kowe kalah nggonmu milani para sata Kurawa. Pun ibu ya Dewi Gangga ya Bathari Gangga. Maringi pusaka kelawan Sira Bisma Dewa Brata. Pusaka iki bakal yen to tumamana dadane Raden Seta bakal sirna margalayu ya mung kanggone mung sepisan wektu wae ya Nggir. Aduh Kanjeng Ibu. Minggat nanti wong tuwek mau. Bis mau. Wah, kok dadi anggak kaya mangkono. Wewatekanmu Putra Wirata. Sawangen yen to Begawan Bisma wis kaya ngene iki. Yen to aku wis nyekel pusaka Kyai Pamungkas. Aja kok jamak lumaring menungsa, nadyan menungsa didaya wae mesti bakal sirna margalayu. Ya, jemparing tak lepasake bakal dadi serana. Nggonmu bali sowan ngono ngayunaning Gusti Kang Karya Loka Raden Seta. Oh. Hei, pendhita tuwa bongkol tuwek keklek mikir. Mungsuha sing enom ngene parat. Ora-orane aku kalah mungsuh dapur Amursi Bisma. Mati aku. Sampeyan Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang sapa matu sarining tawang. Begawan Durna kula wonten dawuh Premban kaya ngono kae. Wong ki yen to mongko kan sesumbar ora wurung ngomong malah bakal kewirangan kaya sing jeneng Seta kae. Oh, lole. Mula kula mriku mboten gadhahi ambisi kok Premban. Iya. Ndek kekayuan mriku nggih kena ning ampun ki aja terlalu ambisi to. Engko nek terlalu ambisi mesake liyane terus apa-apa kok manut karepe dhewe. Niku mboten prayogi Premban. Iya. Disawang wae.
Wis telu senopatining Pandhawa sing kapuping rono Majalaka. Coba Pandhawa arep ngetoni senopati sapa? Monggo kula dherekaken anggenipun ningali kontenipun para Pandhawa teng Tegal Kurukasetra Penemban. Marekaden prayitna semuri reseka balik Kakang Semar kula sinuwun Kresna apa Kakang Kakang Semar kula sinuwun wes iku mah ra rampung wonten dawuh sinuwun Ndarawati wis telu senopatining Pandhawa ingkang kapuping rono Madyalaka. Ha nggih. Merga sangka Resi Bisma ingkang ampuhe kagila-gila digdaya sekti kalintang jayaning perang. Nek wis kanane kaya ngene iki terus kepiye Kakang? Banjur apa ingkang kudu ndak lakoni supayane bisa ngundurake barisaning para Sata Kurawa ingkang dipandhegani dening Hyang Bisma? Kula tak cerita nggih. Penemban Bisma niku mboten isa dikalahke kalih sinten-sinten. Merga nuwun sewu, sing jeneng Dewa Brata niku riyen nom-nomane Bisma. Niku gurune wong manah. Ngono Kang. Nggih. Mboten enten sing isa ngalahke skill olah kredaning jemparing saking Dewa Brata niku. Arep titi sing dewa mboten iso ngalahke. Arep umpama aku sing maju banjur aku Triwikrama. Apa kira-kira iso ngalahke Kakang? Lah, cetha mboten. Loh, banjur apa keringkiyane Hyang Bisma? Keringkiyane Bisma niku nuwun sewu. Siji nek diomongke ming saru janjane. Nek diomongke ngisi-isini liyane. Keringkiyane Bisma niku wong wedok jenengan. Loh, apa iya? Ampun to mang golekke pengguna sekitar. Ken maju mboten sah ken napa-napa kon nyawang Begawan Bisma. Rak mati. Apa iya, Kang? Nggih, mboten kaya mang coba mawon. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Surak mawuran menengker gumuruh kahananing perang ana ing Tegal Kurukasetra. Inggih. Campuring Sang Begawan Bisma ya Resi Dewa Brata. Nalika semana wis kasembatan gawe sarana gugure Kanjeng Hyang Seta. Lajeng wigatosipun Kanjeng Kaka Prabu Manggi ingkang raying Madukara kados pundi? Arjuna kula wonten paring adhawuh. Aku arep njaluk sak biyantumu oleh apa ora?
kula kedah sabiyantu kelawan para Pandhawa. Lho lha kowe iki pirangane Pandhawa sih? Iki. Inggih. Lajeng menapa kula kedah maju wonten ing pabaratan campuh kelane yang Bisma. Ya mestine ngono. Mestine ngono aku mergo aku arep njaluk sabiyantumu, Koko Prabu. Piye? Kanjeng Yang Bisma menika sesembahan kula menika pepunden kula ingkang paring ilmu dumateng pun Arjuna. Menapa ugi badhe kelampahan ning atasipun kula menika wayahipun Kanjeng Yang Bisma badhe mentala mejahi dumateng pepunden kula piyambak. Nek ngono kowe ora gelem lair lan batos kabedal-dodo kula kapundhuta manah kula mboten badhe sagah maju wonten ing pabaratan. Werkudara gelem ora? Gak. Gak gelem? Gak. Arjuna ya wegah. Ih babar pisan kula mboten sagah. Ya nek pancen siadi wegah, aku tak nyilih bojomu oleh ora. Mangkir iki. Paduka mbok nek ngendika niku ngati-ati. Menika dipun pidhangetaken piyai kathah. Bojo kula nggih kagungan ningsun. Iya. Lho lah iya. Aku arep nyilih bojomu ki ora kok arep tak jak dolan kuwi ora. Lajeng badhe dipun menapakaken. Sri Kandi kon rene. Yayi Wara Sri Kandi. Iya, kon rene. Badhe wonten dawuh menapa? Mong kari mangkat semaya wae. Inggih Kakang Mas, ngapunten. Yutama ngambararum sang kusuma Yayi Wara Sri Kandi kula wonten maring adhawa Kanjeng Koko Prabu nimbali kelane ingkang rayi pun Wara Sri Kandi. Iya. Wonten wigatos menapa wonten janur kudu katingaren kula katimbalan swanten ngeso madu Kanjeng Koko Prabu. Senopati negara Ngamarata ora ana sing isa nandhing katigdayane Resi Bisma. Kamangka karingkiyane Resi Bisma kuwi mung siji perkara, ya kuwi wanita wedokan ya wong wedok. Lajeng marang Paduka Kanjeng Prabu kados pundi? Kamangka ning negara Ngamarata kuwi ana wong wedok sing duweni pemantekan wani nekat sartane yen to pancen ana suwijining perkara kuwi luput mesti uga bakal diadili. Sing ora kejaba wanita kuwi mau mung Yayi Wara Sri Kandi. Lajeng kula kadhawan menapa? Yayi Sri Kandi tak patah madeg senopati madeg Suranindraya ning Tegal Kurukasetra. Kalahna kasorna kridane Kanjeng Yang Resi Bisma. Ngopo kok menteleng tanpa kedhep? Nuwun sewu. Paduka menika nalaripun wonten pundi? Lho, aku wong tuwa kok nalar-nalarke ngono kuwi arepmu piye? Menika piyai putri. Lah lho lah iya wis ngerti nek Sri Kandi ki wedok, Sri Kandi lenang ya sengara dadi bojomu. Ora usah guyu kowe. Ora usah guyu. Ngopo? Kowe arep ora trima? Menapa pantes menika piyai putri badhe majeng wonten ing pabaratan Arjuna wonten timbalan. Apa gek mbok kira wong wedok kuwi ora kena nyambut gawe ngono apa piye? Apa rumangsamu wong wedok terus ora dikaparengake maju ning pabaratan, ora entuk perang ngono apa piye? Coba gagasen. Pemimpin-pemimpin ning alam donya iki sing wedok kuwi ya ana akeh.
Bupati kene kuwi. Cetha wedok, cetha putri. Bojomu arep maju perang kok ora tau keparengake. Niku rak bupati Senes Senopati. Lho, perjurit wedok ya akeh. Coba gagasen. Nanging menapa pantes menika sanes garwa paduka Kanjeng Koko Prabu. Teka badhe dipun suwun majeng wonten ing pabaratan. Oh, berarti kowe ora ikhlas. Nek ngono kowe ora ikhlas bojomu digawa wong liya, ngono. Mboten kok ngaten, kula menika mung nyuwun supados paduka Kanjeng Koko Prabu sampun ngantos ngejak dumateng pun Wara Sri Kandi. Nek ngantos paduka Kanjeng Koko Prabu nekat badhe dawuh lan Yayi Wara Sri Kandi majeng wonten ing pabaratan, mengke Pandhawa mati sedaya. Kula pistol siji-siji. Rumangsamu apa kowe wis ngamuk kok kaya ngono? Sri Kandi gelem apa ora? Iya menawi kula namung sendika ndedereke mawon. Jenengatanipun menika ingkang dados kewajibanipun ingkang rayipun Wara Sri Kandi. Ojo ya diajeng ojo. Jejantung ing atinipun Kakang ala batu-batu ban. Ora kira-kira. Kula menika namung badhe ngayahi ganti lho pangeran. Kula menika mboten-mbotenipun menawi kawon. Jenengatanipun Kanjeng Prabu Ndarawati sampun ngendika bilih karyanipun Resi Bisma menika manudya. Ya wis sakarepmu. Sakarepmu. Sesuk rampung perang. Ora sah mulih ning Madukara, tak balekke ning negara ing Pancala. Nesu. Anggep ya apa anggep ya kula mboten iso pados sing luwih bagus saking sampean apa pripun? Nek ngampus mengke kula pados sing luwih bagus, kula mboten angsal, kula baleni lho, pangeran. Anggep ya ming padha wae. Maju Sri Kandi, nyuwun pamit tambeng pangestu Koko Prabu. Oh yeah, oh. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ronanggana magawe klari wang-wang Astungara sidam skaring bawana langgeng. Lah kok dadi Pandhawa ngajokke Senopati, mongko Senopatine wong wedok, Senopatine manudya. Apa Pandhawa wis kentekan satriya, apa Pandhawa wis kentekan akal? Apa Pandhawa wis kentekan wong ampuh, apa pancen Pandhawa wis kentekan wong digdaya? Apa malah Pandhawa dhewe ora wani sartane ora kewagang? Nampa sing dadi kadigdayane Resi Bisma, bat wong tuwa kok kan gunem tanpa guna. Ayo diwalik menyuruh meneh. Diwalik menyuruh meneh. Wela edan-edan. Wong wedok kamangka omongane seru bengok-bengok. Ya pin. Nek omong aku seru suaraku bengak-bengok terus kowe ngopo? Lho. Karo wong tuwa babar pisan ora ngajeni. Nuwun sewu lho Penemban Bisma, nuwun sewu Kanjeng Eyang. Wonten ing madyaning perang Bratayuda mriku mboten gagas Subasita, ora gagas tata krama. Sing jeneng paprangan, sing jeneng pabaratan kuwi eneke mung menang apa kalah, mati apa mukti. Ya. Yen to pancen kuwi sing mbok karepake, yen to pancen Pandhawa wis padha kentekan nalar, kentekan akal.
tumuli dawuh karo Begawan Bisma utawa dawuh kelawan Wara Srikandhi kon maju mungsuh Begawan Bisma ya ora apa-apa ora apa-apa tak ladeni sak kuatku sak betahku mungsuh kowe ya tuwa-tuwa tok mung kari karepe ora-orane iso suwe mungsuh Srikandhi Pak Tobat walah bocah kok lingece ya ora bakal tak tinggal mundur sejangkah yen to durung gumlundung mestakaning Sang Begawan Bisma Srikandhi eneng kene bakal kato di sepiro kadigdayane Resi Bisma mungsuh Wanodya ora bakal iso menang mungsuh wong lanang ya Ben yo aske mati kowe Lumpruk Sang Senopati Agung nalika semanten wonten wujuding cahya saking dirgantara sumlorot nganti kaya ndaruta tarungan anenggih tansanis kejawi namung sukmaning Sang Dewi Amba garwaning Sang Resi Bisma dukunane putring Kasipura ingkang nulya methuk dumateng konduring Sang Dewa Brata nalika semanten giya manjing wonten angganing Sang Dewi Wara Srikandhi nalika semanten Sang Dewi Wara Srikandhi ingkang kaya-kaya wis pepes bayu kang tapis gumregah duka yayasinipi garweng Madukara wau ngatasi wong lanang kok wani ngantem karo wong wedok wani nyamah karo wong wedok batobat nganti aku kontal ora eling aku tiba ning kene piye rumangsane apa ya Begawan Bisma aku nglepasake jembaring Kyai Pamungkas kowe ora sirna marga laya aja diundang Dewi Wara Srikandhi Begawan Bisma oh Marata Jaya Marata imbang yen padha-padha ayo
Ayo. Nadyanto Begawan Bisma ki wong tuwa, ora-orane kalah karo wong wadon. Mati aku. Mati aku. Mati aku. Wah. Mati aku. Nalika semanten Sirna Margalayu Sang Resi Bisma pusakaning Sang Dewara Srikandhi ngeneng ngener jajaning Sang Resi Bisma ya Dewabrata. Nalika semanten Sang Dewara Srikandhi ingkang supan sukmaning Sang Dewi Ambu satemah kaya-kaya wong kelangan koncatan malang kendali diri. Nalika semanten sukmaning Sang Dewi Ambu oncat saking raganing Sang Para Srikandhi methuk sukmaning Sang Dewabrata dupi oncat saking raganing Sang Dewara Srikandhi sukmaning Sang Dewi Ambu nglumpuruk tanpa daya getun awit sedanipun ingkang eyang. Tobat Kanjeng Eyang. Oh. Kanjeng Eyang. Kula sampun damel surana gugur madu Kanjeng Eyang Bisma kental kandha. Tobat. Desta temen ing atasipun kula mrika tansih wayah paduka piyambak. Teka kula wantun kados tumindak kados mekaten dhumateng paduka Kanjeng Eyang. Tobat. Kanjeng Eyang. Sewu-sewu kapatan kula nyuwun mangapunten Kanjeng Eyang mugi saged manjing wonten ing swarga loka Kanjeng Eyang. Oh